Sampai gunung tutup Bacotnya ya mas? Iya. Sekarang bisa gunung desa ora ilang gone padha lara Matur suwun Biong Cangi. Terima kasih. Dundi, Apa? dulu mau Mau jadi apa? bagi 3. Yo kelingan Yo aja. kelingan toh. Sampean Ye, 100 Mas terima Ucek kasih. 100. Mas Ucek dikai 100 ora mbok saiki dhewe. Estu to. Yesu to mas. Boten sias damel kas agung rasa. Ora kasus oke. Kasih suka. Alhamdulillah. Wis tahun iki Nah, duit 100 bro mas. Wis tahun iki duit 100 bro. Wis Kaku urung ya. Iki piye to? Kabeh kok dirampok ora. piye to iki piye to iki? Lah ya duit tanggone Mas Agung sawera 300 dibagi 3. Heeh. Mas Agung 100, aku 100 jenengan 100. 100. Nya 100. Heeh. Sampai nanti duit habis tahu nyekel duit 100 mas. Wis Lah aku sing urung tak gawane, aku urung tahu. piye to iki? Matur suwun Mas Agus, Mas Agus. Syukur ra weh. Syukur. Mas Agung kok ngecak. Kowe ketoke bar karo Agus kowe ketoke. Ora aku wis melo kami serontolen. Sosolen. Kami Ya sosolen. kuwi lho karepku ke Mas. Wis rontolen. Engko dikekne engko ora mesakne cah cilik dipek kabeh. Ora apa-apa, Pak. Gen damel berobat. Lugat. Petang sembuh. Gedang sembuh mentale. Taruh. Mas Ucek, ini masih ada 3 sinden. Oke. Mbak Tuti, Mbak Titis, karo Mbak sapa lali aku sing cantik iki. Laila. Yuk Laila. berdiri. Laila Jangkung. Dikeroyok telu sisan ben. Oke, siap dong. Lah iya ya. Telu Mbak Ya Tuti, toh. Mbak Laila, Mbak Pipis. Ayo. Titis ora pipis. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari disiram semua mawar melati, semuanya indah. Lihat penuh dengan dunia. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya indah. Selamat malam Mbak Tuti, Selamat malam Mas Uncek. Oh, sing nika. Iya. Mbak Laila. Laila. Mbak Laila. Nggih, dalu. Putih Mbak asline Mbak. Kula nggih ngawi. Nggih ngawi. Mbak Tuti nggih ngawi. Ngawi masa lali, sampeyan wis tau karo aku to, masa lali. Gak boleh begitu. Ayo, apa-apa wi. Sampeyan wis tau mampir sampean liwat guri omah bengi-bengi kae ngeterke aku. Nika senes kula. Lah sapa ya cilik kaya kowe kok? Ireng-ireng nika to. Heeh. Ten buru omah nika to.